guys, kembali lagi. Wih, bersama Bocil. Halo Bocil. Wih, iki yo Bocil. Iki yo Bocil. Wih, ada Mas Beril. Mas Beril mau pakai apa ini? Wah, barongan ular. Dek Jihun? Hitam. Wah, barongan hitam. Terus Mas Riko mau pakai barongan? Katak. Wah, barongan katak. Kataknya warna apa kok? Hijau. Wah, warna hijau. Wah, kayak kelambine. Ya. Terus ada Mas Silo. Di Mas Silo ini jadi apa, Mas? Pawang. Wah, Mas Silo jadi pawang. Pecutnya ini berapa meter, Mas? 1 meter. Wah, 1 meter. Terus ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barongan. Wah, apa? Singa besar ya? Wah, singa besar. Mas Iqbal? Hiu. Wah, memakai hiu. Hiu ini senengannya lah apa, Mas? Mangan. Siapa sampai dipangan? Hanif. Wah, Hanif apa dipangan iki, guys? Terus ada Mas Rama. Ih, Mas Rama memakai barongan apa ini, Mas? Singa kecil. Wah, Mas Rama memakai singa kecil. Terus ada Mas Reksa. Mas Reksa memakai telon merah. Dan ada apa ini, Mas? Wih, Mas Elvan jadi apa ini? Hitam putih. Wah, setan putih. Coba dipakai, Mas. Wih, tanduke cah. Menyeramkan. Senengannya mangan apa, Van? Kembang. Wah, man kembang. Joget Mas Elvan yo, berdiri. Heeh. Wah, waduh. Ya duduk Mas Elvan. Yo Mas Silo mecut, Mas. Andalan niki. Waduh. Waduh. Apa sih, Mas? Berat. Wes lo silo. Ndi, tak kasih. Yo Mas. Mas Riko, Dek Jihun karo Mas Beril. Yo bertiga. Ceprat, aku cepratan dia. Ayo Mas, kurang 1. Entani Mas Beril entani. Mas Rama Iqbal anu kebal Mas Beril bal. Iwangi le. Sik kancane entani. Pakai ya jumputan toh yo, ngerti tante, Dik. Sumingkira saka sak kenaing papan panggonan kene. Ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Purworejo. Ayo Dik Sumingkira saka sak kenaing ayo Mas Beril maju, maju. Maju. Ketake to yo juguyon to, yo ketake to bareng to. Joget. Beril kok diam aja. Ayo maju rene to. Yo duduk. Ayo duduk.
Ya saiki Mas Elvan, di Mas Elvan. Ya Mas Elvan dipakai, terus disusul Mas Rama karo Mas Jenip. Yo setane metu sik setane. Ayo Mas, jukit sik Mas, sik Mas Rama sik. Jukit Mas. Juga toh setanannya toh. Wah setanannya. Waduh setanannya dikepung barengan. Wes. Jukit Mas Elvan jukit. Ya, Mas Rama. Yo wes yo Mas, duduk semuanya, Yo saiki Mas Reksa, ayo lo. Iki mecut malah. Yo Mas, sila. Iqbal go telon putih sisan Bel. Bareng Mas Reksa, ayo. Yo pecute Mas. Mas Yuran awas bala. Ojo dipecutke lho wis lho. Pak Abid. Ayo Mas, tanggul Mas Reksa Mas Iqbal. Persanipun para paraga saged lumagane karya kanthi sae ugi kanthi leluasa. Juga mau tak suntai. Gelem motor. Apa ini pun dumawah. Semoga sakit dumateng kata kula Mbak Putri utawi Widowati menika nggih. Mas, nek tanggul Mas, pada Mas. Sakit datang panggung ingkang rumaos HP nipun gawah. Awas Reksa. Kejawi saking para paraga jalan antik ampun lumebet wonten sak lebetipun pager utawi lajeng panggenanipun minatos. Wes nawani aku rek aku gak. Yo wes yo Mas Iqbal, Mas Reksa wes yo Mas. Wes gawe otot. Kok dhuwur Mas, kok dhuwur jijir. Diciun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.